Wis. Kemare ora tau ngono-ngono kuwi dadi niki gak iso. Yo, omong-omongan biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Paijem. Paijem nandur tomat lur. Wondongane. Oke, tomat. Cara menanam tomat yang baik dan benar. Jadi belajaran, belajar nandur tomat. Bismillah, yang penting niatnya bismillah. Ayo kayak mau dik. Yang pora karek ah. Wong kok tim bareng jarene moro. Kok gak moro. Lur. Wes kok. Cara menanam. Lho, tane iki mong malah hukum. Lah, jane engko mandi ngene kok. Nandur tomat. Iki. Tomate. Kae. Cewek. Kae enek sing nandur terong, enek sing nandur tomat. Mbak. Ala dolanan iki lho. Padha nandur tomat. Iki nandur ga. Oke, halo, ngono. Cara menanam lombok. Lah iya, lha iki maknem tak. Mboke tak video kok. Ya wis ngene iki wong desa. Sapa? Icar ngene sapa?